Napa lah kok dadi kowe kadingaran sowan ning Dandang Mangure? Simbah Durga ora usah dadak nutup-nutupi. Lan ora usah dadak ndelikake aku nyuwun Siwa Ngastina pasrahno lan wis anggeni. Bakal tak bondo, tak krincung sikile. Naleboke pakunjaran. Oh, Mbah. Yen Simbah kepengin langgeng lenggah ana ing Dandang Mangure, Siwa Ngastina wenehno adiku lanang. Nek Simbah ora ngemarangake Siwa Ngastina, tak boyong aja takon dosa. Apa njaluk kene tak obrak-abrik sisan. Tobat. Omonganmu kuwi lho Antasena piye ora ngerti to apane? Eyang iki dewa. Mana yang iki Jawata, ora peduli dewa, ora peduli Jawata, ora peduli apa-apa nek pancen kewangi karo Siwa Ngastina mesti tak katutke dosane Yoni. Iya. Aku ora wedi karo sapa-sapa. Yen ngono wareng ngruda bangsa karo eyangmu